sa sadara amanjer ka woryan jiwa memani teng dalu mm -hmm. siniwoko sang ya

mong mandek riyin, Den. Ini Pak. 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 Wah, Pak iki ngerti nek kene iki dinklang malah mlakune truk janyarnya ditebapaki. Nah, mulo kuwi ngetutne kok layang oh, meceng wong, layang teh <laughs> kaya wong jotakan. Tapi ya, di kok kau untuk lucu Orang di Jakarta bukan dari ledo do gelem ki. Lantau rocky rak yo sungkowo to. Lajani ki yane opo to. Sedih. Yo nek sungkowo. Aku lo. Kau oh, mau ketemu orang di sauri. Iki lajani wayah gajian tau aja we. Nah iya ta. <laughs> Mulai Mula lho. Kau mengeram. Lo ini ki lo curahkan angker. Wayah belajo nesu nesu. Aku ki ya bingung. Kamu ngomong aja ya rakyat butuh dikenai itu. Lah iya no. Wis ngene wae. balo. Aku ya ora dinehi turusan. Sing sedih ben sedih. Heeh, uh, yo ngono no Abdi tugase iki ben supaya ora sedih. Heeh. Uh, uh. nah, lah lha nglipur kepiye wong kene ya sedih urung nah. belanjaan. Perkara duit ki mengko gampang. Lah sing arep nglipur piye wong ndoro kang arep lungguh dicegahi

that's mata ini gue busi. Gue busi Kunci ini rusak. Di pedot batu ini. Nah, ya udah <laughs> ya wong. Lah ya. Mengisa, Mengisak, tembang. Mm Pokoknya -mm. waktunya itu mm -mm. momen itu mesti gak sempat. Mesti itu momen apa ya. wai. Nah contoh nih. Oh. Bengiki. Mau dan. Ya bengiki mm hmm. nak sesok ya sementak. Wanyan ya maksudnya bengiki. Lah iya bengiki ada pagelaran wayang. Wayang. Kau ngomah udan. Oh. Neng niate. utawa Temen-temen kepengin nglestareke kabudayan, kepengin mersani neng RRI tumemen yo nyatane tekan kene. Ning iki mau apa tak dungani yo tebu dan. Loh, aku lho, dan iki mau. Oh, dirang ngerti kowe, ning omahke aku tukang nolak udian. Tenane, nek mbengke nek wong mantu, Aku dijawab kono nolak dan. jam 3 sore mendung peteng aku langsung sedia kep latar tak dungani bismillahirrahmanirrahim ya toya nyetoya sing kolor bali kok kidul bali kok kulon bali kok etan bali aku mlebu omah udan banget la kok tak jawab oh mulo aku tadi melu seneng bengi iki nyatane Koyoto wayang juga, hmm. nyatanya kaya mau yono bucah jelek, sing wis gilem sinaun juga. Ah. Juape. Sing ekstra mau. Ayo, Terus kadang-kadang sing sekol Semarang, ah, ah. kurung-kurang, iye, rapuh rene. Weh, Mersani. tepuk tangan, ah, ah. maturnu pun. Ah, podo, podo penggemar wayang, ah. pelestari budaya. Hmm. Oh. Sing jenis melestarikan budaya itu rame pelaku kaya waediri, ah, ah, sing meresani. sing merungok ke radio, kita termasuk melu melestarikan budaya. Betul. Mereka apa RRI sebagai lembaga penyiaran publik. Dan pelestari budaya itu orang mung awa itu orang mung sing mirsani orang mung singgung ke radio, sing nanggap barang itu termasuk pelestari Lalu saya ini orasi? Lestarikan budaya tradisi, lestarikan budaya. Lah orang tahu nanggap, lalu sing lestari piye? Ya Iya iya. Nek nek bener penak ora-orane. Heeh. Saorarane lembaga RRI iki peduli terhadap budaya, nyatane nadyan to nganti seok-seok kanca-kanca kabeh-kabeh dodutan jak melu nyengkuyung, main men budaya iki ora ilang tetep RRI surakana tetep berbudaya RRI melestarikan RRI. wayang dan ketoprak. Amin. Pokae oh. budaya tradisi iki sing mbakoi awake dhewe iki. Aja nganti budaya iki dicolong wong manca negara. Iya. Mm. Lha engko awake dhewe sing duwe ora gelem kok engko didakwa negara liya bingung. Mula kuwi. iya to. Kuwi klebu warisan. Warisan budaya. Warisan yeah. nenek moyang biyen. Betul. Mergo nek wong budaya kuwi secara otomatis. Heeh. Dia itu sudah punya budi-bukti pekerti yang luhur. A -a. mulane nah. jenenge wong sinau wayang, nah. sinau kesenian, kuwi wis sinau karakter urip. Lah kuwi mau. Terus no. oh. mbaleni bab kuwi mau, pelestari budaya kuwi ora mung pelaku, nah. orang mung penonton, ora mung pendengar, hmm. ning termasuk sing nanggap. Iki ana siji sing kasang drijike cacahé 5 kok. Iki Apa? Pendukung sponsor. Lah kuwi. Nah. Iki nah. bengi iki ana sing nyponsori. Sapa? Oh ramu deng, kuwi ana dur press. Wis Lagi iki nonton gratis ana dur pres e. Entuk hadiah. Entuk hadiah. Nah. Oh. Dur pres e. Ah. Ha. Gudene sakmene iki. Sakmene. Kuwi hmm? lawange kok kiwa, kok kene, kok karo kok ngisor. Apa kuwi? Ora kuwi. Kuwi iki jane Ini lemari pakaian apa? Uduh. Lapa? Kerdus. <laughs> oh dek leh. Amang kerdusnya kok. Oh, <laughs> Buk kandak. Ini ambak-ambak tau kaya dek leh. Uh iya. -huh. Menyatanya Rigen. Rigen. Is iso ngegoknya sembarang kalir kaya yang ini. Mm -hmm. ya, Ong, ya. garingi, tua, ini ngera pangka iya senang. Oh iya. Kang Gareng ini wang ditok luweh tua. Tadi pemikirannya kaya senajan. Saca secara fisik. Tanging pemikirannya iya wis diwoso. Wis hmm. orang mengambil kebijakan. noto manajemen ku ya pinter nek Kang mula, Gareng. Mulane ku ya wis ming melu Kang Gareng Apa-apa. Ming kene ming malu dikon apa ya mangkat ngono. Apa meneh aku? Lah <laughs> iya. <laughs> Sinambi ngenteni sing sponsor ku ku mau. Heeh. Uh -uh. Ya. Ngenteni sing sponsor. Lah iya no. Lah nek ora teko. Lho. Oh, mesti tekone. Oh, kok ming kari ngenteni kok. Kok kari ngenteni? Lah <laughs> oh, iya. Wong ta wis disebaran Kertasnya itu dicipak ke, kertasnya di, beso di... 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 dibagi. Ampun nganti keleru, iya. Yeah. Nah. Nah. Sehingga buatan kagungan kupon, memang paduas kertas ditulis di dewe. Oh, rai syaw, rai syaw. Rai syaw. Maksudnya orang-orang yang tata-tata itu atur-aturan. Ah, enggak, mbokku kalau pakku rai syaw, ini mau lalih orang jauh kupon, pak. Ayangku ngomu. Ngomu di WNHG. WNHG mbokku? Enggak, enggak. Ya. Yeah. Kertasnya itu mau toh? Ya. Kuponnya toh? Kuponnya. Nah, yeah. perkara itu, kalau orang k ne penting kertasnya kayak kakeh kaya. oh, layak, oh no. um... tawen, itu lah ya ngono neng rering 8 tahun 2 tahun entuk lah gue tahu entuk tas lo saya kere pentuk ki kapten obama apa -an. anggere ini lungguh niku ning arep mesti terus entuk entuk gamen entuk gamen kae ya entuk no oh. kapten obama uh, yeah. iya <situation> wingi aku entuk pit heh alhamdulillah hmm dopres ora lah apa nemu kira, diez... eh, nemu panjalang nemu Oh. Eh nemu kok pitik. Nek nemu duit ora masuk akal. Nemu kok pitik ora nyolong kok enak. Lah aku, nah, aku ki ndek wingi nek wingine ne pitik. Tenan ya uh, lomba aku. Lomba Ma, apa? Melu me, lomba lari. Weh, Nomor nah, siji kok. iya, entuk TV. Pesertane? Lah ya mingkaku terus nggowo TV duyak wong kok. Kuwi ya maks. Eh, kuwi ora lomba lari. Kuwi nggowo mlayu TV Tapi Bagong ki telung-telung dina kepungkul. kowe nemu dadung ki lho hmm. prebung hukuman. Ya sepele kok kaya ngono ki dadung sak kok. Ngge yo betane sapine. Kuwi mah lho mau aku nemu pit ki tenan. Piye? aku pas jalan-jalan nang toko. Heeh. Mm -mm. nah, mubeng golek sing arep tak tuku kuwi mau ora ketemu. Uh -uh. Akhirnya tokonya tutup. Ah. Nanti tokone tutup. Nanti tokone tutup aku ajene ndedet ora. aku arep kok nganti tokone tutup urung tuku ora ya Mas. Barange iki ora enak, tokone sing tak lebon iki kleru. Lah kler, kleru tokone opo? Toko mebel. Sing <laughs> golek ki makanan siap saji. Padang-padang nah, aku mlebu kok isine mung meja, kursi, meja, kursi. Piwas aku lingguh ngenteni. Mbok jero warung makan. makan. Hmm. Ah, jebule ki nganti tokone tutup ki ora enak. Nah, terus bareng aku metu. Hmm. Neng kono iki ana pit. Pit rada loro tur apik. Mbok gowo, tak gowo. Ayo nek raja telu iki bicak. <laughs> ya ora. Terus akhirnya pit ki mbok gowo Tak gowo mulih. Nah, terus Terus tak umum ke siapa yang kehilangan sepeda silahkan menghubungi saya. Pengumumannya buat tulis nengendi nenggon parkiran. Heeh. Pita tak gue mulai. Lah saya kan pakai nomor teleponmu. Ya ora, kamu mau takkan menghubungi saya kok. koclok, koclok Nek kue nulis ngomong lagi, mohon yang kehilangan sepeda menghubungi saya lagi. Kaya no nomor teleponmu, utawa omahmu ngendi sam, cantum kono. Dan kamu saya saya ngendi. Maksudnya telanen dadak pindahan omah kon nyantum ke neng toko terus aku kok turun ngendi. angel iki, angel kira-kira iki nganti sesuk iki klokroplak iki. Dadi kowe iki nek umpamane nemokke barang, heeh. Uh -uh. ben kowe wong sing kilangan kuwi iso golek awakmu kuwi. Uh -uh. Nah kuwi dudu omahmu ngendi, nomermu telepon iki Nek umpamane aku ndadak ndudui omahku, heeh ta. Terus tak kandhani nomer telpune, tegese wonge ana nang kono. Maksudte tuli seneng Aku iku ora ngandel, nek ngandani wong berarti wong wis ning kono. iya kuwi lho. We, mosiah dinggo dah? mudeng kok nyatane aku isine kok lanulis to. Yang kehilangan sepeda mohon ngubungi saya ngono to. Lah ngopo kok sambut tenan alamatmu? Lah aku bolpene nyileh kok. Loh, sisa iki tulisen ning kono. Wong wis selak kesusu muleh lho. Lang nah, nek nek umpame ah. emosi aku. Umpame ne piye? Yeah. Sing aku. Heeh. Hmm. Yang kehilangan sepeda motor atau sepeda, mohon hubungi saya. Lah ra kon aku. Lah sing maca sapa karian kok? Lah saya. <laughs> lah ya hubungana dhewe. <laughs> nah, oh, aku ya menulis tenan kok. Wah, nah iki engko kira-kira ya wis Pancen ya pancen kono milik pelek duwe sepeda ning ora kepengin ngetokke duit. Kaya momen ngurap ngarep lawang, ngurap ngarep toko, terus akhirin teh ya semuanya ngurap Ngurap toko, nanti tokonya tutup, ayo jauh tak boleh kejauh Ngurap gablek duit, lalu toko, ruang sana Nah ngurap kaya orang, kaya orang Sahabat-sahabat hamu dengan belas, orang tuwek loh, penalarannya kaya biyeh itu loh Orang penataran, ya Siapkan, siapkan Siapkan, siapkan. Ora entuk nepotisme, ora entuk main curang. Pokoke ben metu dhewe. Ah, oh, metu dhewe, Lin, Lin. Nah. Iki diomongke. Ira, nogu biseu. Penontonku ora pirsa. Lha apa menah sing nonton aku ki kero apa ya angel e, kagungan nomor 346. Hmm. Ya, saged tindak wonten ing 46. Sak tengene sak panggung tengene kula oh dereng. Oh, mengko. Eh, dadi oh, mengko. 5 5 5. 5e. Wi, metu neh wi. 494. Duduhke penonton. Sik. Wi, meneh. Aja mbak Jiglok, eh, lah ngapa? Jengginyang <laughs> ya. 013. Besi untuk Pira, lu, lu, lu. Oke, okay. B, okay. kacang loro langsung betul. Yeah. 247. 560. Saiki yang penting ono pora wongi. Arti ah. bahasa Indonesia wongi rata. Saiki kenai saya orangnya ya ini kok iya kartu neng kono ki. Kapal pora nomor. Kapal kok? Ah nomor mungkin 036. 560 ada? 560. Ditung ping telu nek ora batal suwek. Ngacung. Ah kaya ono. Ada? 560. Okay. Nggih. Okay. Mriki, Pak. Nah. Hmm. 494. Wonten? Empat sembilan empat, singkonsol karawitan, Mbok menowo, kurang, kurang sidik, konsol pemain, konco pemain, honora, empat sembilan sembilan, empat, nomor, lanjut, batal, I, kurap empat, empat, Tiga empat enam nonton. Oh, nagi no, mau, jangan ya, nagi no, mau. Empat sembilan empat ada. Empat sembilan empat ada. Ye, pergi, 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 pergi. Dila, ayo ditonton cek di padak Empat sembilan empat, oke, okay. leres. Nah, Itu kau kabe. Tiga empat enam atau satu pak. Lima enam puluh, di mau lima enam puluh. Lima enam puluh. Wih, wih, wih. Ah, Oke, oke. Oke, Pak. Monggo hmm. sumeneng mriki, Pak. Sumeneng mriki. 346. 4 6. Nggih, yeah, leres. Monggo. Niki. Nah, nice. sapa nek? 247. 247? 7. 2 kae. Oh. Hmm. Wah, iki sing beruntung yang pakai topi, ngerti kok nganggo topi ya, aku mau. 247 013 Aduh, satu tiga nengkono. Ada. Wah, lagi. Loh, ngangkut topi ah, meneh. Yes. Monggo, Pak. Tidak boleh soto, Pak Mursidi. Dua Nah, dua empat tujuh. Wah, lagi. Niki, monggo. Tiga empat enam, menikau Pak Sehat, Pak Mursidi. Nah. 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 Monggo, hadiahi pun, pun betul, Mringi. Wah, lagi. Niko hadiah atau sponsorship dari penggemar dan pelestari walaupun sudah bertitel dokter tapi tetap melestarikan budaya RRI Surakarta amin, terima kasih pak dokter nah, ini mbak iso milih pun diseleh tengah RPDWDW Nah, tadi... Oh, hmm. Pun monggo kaya Monggo, pun pendek? Nonton ngajeng pun biar nanti an, mba? Ngatos-ngatos. Mange ampun kesupen, numpak beca. Ye, yeah, maton uun. Ye, yeah, monggo, monggo. monggo Wah, yeah, Sama -sama. Selamat, selamat, selamat. Monggo, monggo, monggo. ye, mba. Selamat-selamat. Monggo-monggo. Ngeges menuju, lho. Monggo-monggo. Yes, reking, reking, reking. Wah. Mange terus, gabungan. Gabungan apa? Cijing liwat, cijing goreng sego. Wes. <laughs> Lha perkarane iki berase sapa ngono. Ayo berase iku golek nyane buginah. Lan mangke hadiah utama hmm. saged metu matuk sinden. He? Eh? <laughs> Rumah sambu. <laughs> <siapun ya>? <laughs> Maksud sinden gomble didak tanggapan lho. Oh apala-alane. <laughs> <akal>, <laughs> Ki yuk. mau saka penggemar. Mula ah. saiki awake dhewe iki ya klebu sing rawuh neng kene nglipur. Ha nah, Ning sadurunge nglipur, mm heeh. -hmm. Ki aku ana perkara saka Bapak. Kepiye Bapak kepiye? Bapak nggih perkara napa piye? Heeh. Wah, Bapak nah, ki kene-kene-kene-kene. Ora pisan ora pindho senane tatanan Bapak ki dadi lurah. Heeh. Da? lurah Karanganyar. -karang. Wis tuwa. Lah ya ngerti nek nah, semar wis tuwa. Wis so, pensiun. Wurung nah, tan wurung ora kudu ana Iya. Calon kepala desa.

debat presiden ya debat calon presiden. Mm -mm. Nah, saat ini debat calon presiden nah saiki debat calon lurah wong loro programmu kudu apik programe kudu apik mengko ben dipilih nggih para sutresna warga ing Karang Kadempel kaning bapak menika sampun sepuh non sewu sosok sok ya rempes barang dadi tan wurung ora ya mesti bakale pensiun Hmm. Aku lu siap mlentir keprabone Bapak dadi lurah. Lah programku lho. Wong-wong sing do dalam taraf ekonominya lemah, hmm. akan ditantaskan kemiskinane. Tantasan Bantasan, kemiskinan. kemiskinan. Oh. Para warga Karang sedaya, mbok pilih mangke kula ingkang ke kepilih dados kepala desa utawi lurah wonten Infrastruktur kula bangun. Sekolahan kula bangun dalan-dalan dadi alus, ronda tak lumukke kabeh. Sing arep liwat sapa? Nek wong e wedha kaliren ora wong doloro kabeh miskin kabeh arep liwat sapa? Lho, itu infrastruktur dulu. Dadi ekonomi kok nek jenenge dalan. Ya, ya tenane wargane iki anggere iso mangan wareg, uripe tentrem lha kuwi wis Nek dalan wis alus, pertumbuhane ekonomi. Sing arep liwat sapa wong kene iki gene butuh mangan kok. Loh, tetep infrastruktur kuwi penting. Sekolah-sekolah oh. Cekol Sekol tak bangun. Oh, waktu habis. Kok saya <laughs> timen toh pak? Lo, debat ki kudu waktu nek diumbar, umbar dati padu. Mono, oh, bener pora? Gih, yeah, nah, terus. boleh pak, boleh panas tapi es batu harus dingin. <laughs> es batu, es batu kan disini ya dingin. Lah iya, Iki karmu kebiye. Iki ano pertanyaan dari masyarakat. Ya. Hmm. Iki debat itu dono panelis kan ku, panelis, okay? bener, panelis Bener. Panelis. Nah. Panelis mendapat pertanyaan yang harus dijawab calon CLB calon lurah Bagong. Nah. Dan calon lurah Petro CLP. Bagaimana? Iya, Guru, mau pertanyaan, burung kok. Bagaimana pendapat saudara apabila di masyarakat ada maling? Hmm. Nah, maling ya kudu dicekel, ditakoni, terus dilebok ke pakunjaran, Ben kapok. Hmm. Kalau saya, kalau ada maling, malingnya ada berapa orang? Saya kumpulkan di situ saya beri pengarahan. Saya ah, er beri edukasi, beri pendidikan yang bagus. Gue kencangnya maling. Loh, orang iso tak tak kayak edukasi sing ape? Oh jauh tuh minda sih kayak ngono tuh kaya ngono orang bener. Tak saya bikinkan pekerjaan. Saya menciptakan lapangan pekerjaan. Saya perdayakan penyambut guys yang halal. Oh, ada maling dukung orang apa? Oh, mau yang maling ini kena. Wong nek nek wong des keluputan desa lagi. Oh, mesti dukung dan kapok. Karena begini. Wong maling kan cuma ada alasannya, maling mergo kepepet enek, maling mergo kekurangan enek, ah, maling mergo penggawian ki ono. Ayo. Dung dung waktu habis. Pertanyaan kedua, bagaimana kalau desa anda keterjang banjir? Desanya tak singkir ke. Nah, Kalau ada banjir, air itu kan hanya mampir. Hmm. Air itu kan hanya mampir. Saya harus memperbaiki sanitasi, saluran-saluran hmm. saya bersihkan supaya air itu lancar. Wah. Tidak...